Sira wani ngunek-ngunekke nyong. Ngene lho lurahe. Lho, ra basa karo nyong. Ra basa karo sira kan ya ora apa-apa. Tuwa nyong kan timbangane sira. Nyong wingi basa karo sira mergane sira lurah. Ngerti ora? Ning nek sira padha menungsane karo nyong terus derajate padha, sira sing kudu basa karo nyong. Oh, lah tak dupak cangkemmu malah wong iki wis dadi meh gelut malah kon sabar. Sabar bakulang cilok kae nek ora, ngerti ora? Terus nek ngono sira wani karo nyong. Lho, biyen wani ya saiki wani. Nyong lho lurah. Wis ngerti nek sira lurah. Nek nyong ora dadi tim ses sira apa ora bakalan dadi lurah. Nyong kelingan sira njaluk wong 10 karo nyong biyen jaman kae. Terus janjimu arek gawe WC umum. Ndi tekan saiki? WC-ne ra ono umume pirang-pirang, ya ora? Ah. Weh, nyatane ngomong nyoto to? Ya wis nek ngono. Wis tak tepati janji nyong arek ngaweke WC. Sira cah loro nek arek basa ya oleh nek ora ya ora apa-apa wis. Nyong tak balik sik ya. Wong, biyen dong dadi lurah kaya ngopo? Wis njaluk dukungan saka awak dhewe. Ngerti dhewe to ira? Iya. Saiki wis dadi lurah ngono kae. Janji-janji manis tok to, ora? Cangkemang tok to. Heeh. Piye ngono kae saiki isin dewek, ora? Heeh. Ambek wong cilik to. Iya. Wis bali wae ngarep yo. Ayo. Pola iki.